Ijiji tanggurai. Ijiji tanggurai. Sisi tak ijiji gigi ayen, nak sisi tak gigi. Jason pi makin je, nak gigi sisi tak punya gigi ayen, sisi tak ngah ngah gigi. Bang ngerti enek apa warung Madura ono di video lho. Ya mergo apa jenenge budayane beda sun. Adoh banget. Ki kowe ngerti ra, Mak? Aku ngelakson ngono to. Wong nggui kuwekel wong lur iki. Mergo ning Jepang iki ra tawane ning klakson. Ano sakino Jason wa coto nanti ngono. Pipi te ano kuruman ore ru diso. Ah, klakson ne. Ngono so, klakson de. Ano mau sangga ceto ano yoku warateru kara sore wa bunga wa sengseng jingga kara ni hobi amari so isinai da kara ne krak sama ビビるぐらいクラクション鳴らすんやけどジャスたちしかも誰に全然前に車がいないのにね鳴らすんよなんでいやそれあの bunga もちょっと jingga からね何何の文化誰もおらんのに、前に車がおらんのに、なんでクラクション鳴らすん それわからない。やっぱ、これ、クラクション、クラクション、パテロ、ランニング、ウォン、ソン。ペンギュー。あの、マホさんの、笑うためって。かわいいジャスン、かわいい。あ、クラクション、サーパーメン、グユー、ラブ、ゴツロ。Masalahnya ini enggak tahu klakson-klakson ngono wis, Sun. Aku ngrasakan tim ngono lain ngono sapa kan nyapa to nang dhewe. Nek ano Indonesia dewe ne, kurang son de. Tato iba ne ano shiteru hito de klakson de, sore wa chotto aisatsu mitai. Jadi tim ini nyapa. Mau enek bis apa jenenge? Transjakarta aku kan tak pepete ngono jasu membahayakan menyetir mobil ya. Saki nana si, saki bus udah isoni nana isoni hasil tiku ya. Bus? Saki no, deh jasun nggak contoh klakson suru contoh abunai deh. Abunai deh, abunai deh mau sekarang ya. Abunai deh itu nomor sekarang. Soalnya nanti ya Indonesia kan Indonesia wa mu moto moto sore desu. Klakson? それもう全然わけから橋の上でも鳴らしまくってお父さんがね走るしパパいやパパが車線も守らんのあの時々あの悪い人もあるしそれはジャスのパパやママパジャスの何ジャスの何パパお父さんパおパパ私もタクシーだって言いますもんね tersesat pas aku sih perjalanan di Jakarta kan mungkin tersesat Lah wonge tersesat ning daerah cedak mall kuwi lho. Lah wonge ora oleh taksi, lah terus tak njemput bapakku tak telepon tak njemput wong iki tak kon Sherlock. Aki no, mau sang coto mayoteru mayotan iso. Coto mayoteru kino. Ah, oto te. De, jason ga coto oto sang ni yute coto mau sang ni muka ini ikut te. So. Kuwi ngono. Ya bener jarene. Iya ternyata tersesat gue gara-gara aku nonton live di share caca Sun mau kok kaya orang bingung ngono to. Terus aku mlebu live terus tak telepon wong e. Betul lagi mlaku lho Pak ini bikin dalan cuwe wong pada muter. Eh ke wong Indonesia ya wong ngono kae. Nah wong Indonesia ngono kae ngerti barang bening. Iki wis komene pang ping pang ping tapi cacah iki. Rabi sen rabinan sen lur-lur ne matan. Rabi opo enak. Wong iki jarene anu apa jenenge jarene urung PD sebenere soalnya mripate bengkak. Anu mripate kene iki bengkak jarene. Mripate bengkak, bengkaknya apa? Kene iki bengkak ngono. lagi mesti Ra ini lagi ora lucu ngono jare. Oh. Wah, jadi. TO thank you. Arta syuting ini iki lho, roke ning ngono cuk kesenengan cah-cah iki lho. Mulai gak dengakne iki ben kita ndak sedok iki. Lah roke dibiayai lho.
biasa nih Jepang, maksudnya rok-rok pendek ngono. Rok dawa, Mak. Mak dibiayai sumuk ngono paling. Iya yang kena nek sumuk. Nanye. Ano saki no suka to ipai koko ste ne. Chotto atsui mitai de. Ngono iki lho, duduk ning ngene. ありがとう。ありがとう。あの、インドネシアで、あの、なんで、なんでかな。桃ちょっと見せるやん。桃ちょっと見せるやん。それはちょっと失礼だから。あ、もちろん私もいいですよ。はい。 Hai, hai, mendem cah, cah, hai, hai, terus. Dek ini tak cah. Mahami, wangi yang mahami, iya jari ini. Aku ngomong ora sopan nek ning Indonesia. Bisa, apa jenenge? Mamer-mamer ini pupu aku. Iya, aku yang ngerti. Alah, iya aku yang ngerti. Gue kurang lah, aku ngerti. Ya lu nyaman ngomong Jepang ini, ya, Mak Jani, Mak. Kayak Timo, barang ini loh. Isi-isa, kan, ya. Ngomong belajar, neng kene nguli, bolo. Tapi semangat ya, Mak. Oh, kondang, Mak, gue iso neng negara ini, wong. Lu wanya lo ngomongin, tapi medok sidik karo-karo ya. Ora lanya, aku sih mada-mada, urung-urung. Boso aku sih kurang. Mada-mada ini belum-belum. Ngerti ya, belum. Nanti. Mati ini sih, tunggu sebentar. Ya, mati. Nanti ini kenapa? Intinya sih, sih. Intinya nek mati ini sih. Nah, yukuri. Dia ingin kan numpak motor. Pelan-pelan. Ya, numpak motor diget nih loh, numpak motor yang tikwi. Yang Jepang, yang Jepang ini megahnya boncengan barangnya gak oleh. Oh, kencengan ra oleh yang Jepang ini? Ra oleh. Oh, nanyi? Ano, oto baikku deh, putari deh, akang deh so, ano, nihong deh, tamani. Oto baik gak akang? Ngangkang. Ya, tamani. Cicek. Tamani. So, di saya itu no, gosisi tuh kak, seru akang deh so. Akang, akang. Nande? Deh, Indonesia mau, supido mau, contoh aja deh so. うん。うん。そう。 なんかもう近すぎて怖いバイクで。バイク同士も近いし、車も近いし。 あの、wangnya wedi so nek mrene cedak-cedak, nek motor terlalu cedak-cedak iki wedi wangnya. Maksudnya nek motor terlalu cedak-cedak piye? Kan mepet-mepet ngono lho, mepet-mepet ngono kuwi. Oh, mepet-mepet. Heeh, wong Jepang mergane ngene barangan jarang tho mepet-mepet ngono kuwi. Kayak numpak motor ora tau banter-banter. Oh. Maksud mau tak giat nih ngentol kan tak giat malah wow itu barang koplo kenapa kak tak giat ngungan loh mobil lah dengan ego-egoan kan mau miring kan udah ego-egoan malah mau wow ayo tapi no ano michi deh jatuh speedo mecha haya deh so deh magar untuk korowa ちょっと マウさんがちょっとおーって そうそうそう高速かなんか乗るところのカーブですんごい勢いでジャスが運転するけど。じゃあね、ヘッパーの横ペレ。だってね、ボスさんに言うと、ジャパンが、ね、言うと、ヘッパーのように、ibaratnya Berkokan orang biasa. Napon mau motor padahal biasa ya ngono to. Imahu berarti. Piye? Imahu berarti. Imahu piye maksudnya? Imahu iki berarti. Heeh. Oh. Nani? Halo. Madang. Sampai ni ano Tabirut deh. Oke. Wis mateng urung? Belum mateng tapi. Eh, kedom ada dekite nae wa. Ato ne. Tak masakne pupu karo jangan tempe, jangan tahu. Nggih bumbune sak racikne. Oper nggih oper ya. Ora tak masakne jangan tempe tok, jangan tempe karo gak anu ngono lho, Cak. Apa jangan tempe kayak santan ngono kae lho. Oh, kuning ngono kae ya. Heeh, sayur kuning ngono lho. Oh, iya mak masakne. Ora pedes tapi sing miwane seneng pedes. Lah mambu iki lah. Mambengi ning apa jenenge ning hotele mangan sego goreng sowen nang oh iya padha ning kene ning jenenge Cahang. Ano nasi goreng to Cahang to iso mitai deso. Oi skat. Kedo ajiwa zeng zeng jigao deso.
Nasi goreng, oishi. Oke, mangan iki kono agek entek setengah, agek entek seperempat, terus sendok ora kuwi entek. Sowi lho mangane. Rabi nuru gas. Komen-komennya do rabi-rabi, rabi nensun, rabi nensun. Caca biasa, caca aku siapa lah caca mesti ngono kuwi nek caca kaya. Iya, iya tenan. ねえねえ、ちょっと待って。ねえねえ。何ですか？マホのね、友達、一緒に来てる友達がミワって言うんやけど、うん。友達が、ジャスの友達、ヌルディン？ヌルディン。ヌルディンのことかっこいいって言ってるって伝えて。あ、わね、ジャレね、クレン、ジャレね、ヌルディン、ジャレね、クレン、ジャレね、ミワさん、ごめん、クレン、ヌルディン。かん、ごめんね。昨日も、ホテルで寝る前にそうやって言ってきたって言って。何あまり聞こえまん。もう寝る前に、ホテルで真帆に言ってきたって、友達が。ああ、でに、こんちょね真帆、さっとるんとるん、おもんおの、ねん真帆。あはら。すげえ、ウィスン。たびこいきらきらんまかちょうま。たぶん、いっぷんにわらんど。Terus gue bengi ya nontoni lab gini gue. Iya nontoni labmu, nontoni lab Pepri. Gabut-gabut, hiburan ya wong kesel kerja. Semangat ya mak ya. Kayak niku, hah? Omiyage. Oh tuh, ini masalah nasi ya. Aku. Tapi teh kalo ikut deh. Tapi teh kalo? Hmm. Omisa itu tuh kan? Itu teh. Itu. Apa? Wonge takon. Oleh-oleh piye ngono. Oh. Itu semangat mak. Mangan sih bermangan gulai oleh-oleh. Iya, ya bisa mengunuh. Sing mahusan mang bisa mengunuh. Kawaii Jason, mama ni. Naga Jason, fomono no hou ga ii, demo, live de miru yori. Nani? Live de miru yori, Jason, fomono no hou ga kakko ii. Jason jarane daripada neng lab, aslinya lueh lucu jarane. Lo cah rungono cah. Rungono kupingmu lho. Rungono. Oh, tak gawani batik ya. Nah, yo Sun, ketoke seneng Sun. Batik. Ketoke seneng batik. Ano, fuku. Iru fuku, batiku to namae. Toyu namae. Soso, batiku to namae. Nani sore? Batik to. Fuku de chotto iro iro na e ga aite iru kara. Oh. Sore wo nani? Ano, kate ageru te. Nande? Nande? Nyapo sun kok arep ngewai wong e batik. Menawa seneng. Ano, moshi sukiyatara chotto kai ni iku te. Hmm. Ya, nanti kita cari kalau masih ada gitu. Atau deh, saka suruh ah, moshi areba. Maho no jibun no omiyage ni kau, Maho ga. Ya, Jason wa, chotto ageru. Oh, Maho no omiyage ya. De, nano omiyage kai ni iku? Ah, chiga. Ah, sore wo mi ni ikitai te. Oh, pengen delok wange, pengen delok oleh-oleh. Oh, pengen delok oleh-oleh, kono. Nah, karo ku imang delok, karo batik imang lo pengen delok batik kaya apa. Jarine arep tuku dhewe. Tak golek nang tak hampir-hampir nang pinggir-pinggir jalan. Wong iki pengen tuku jilbab lo, Mak. Kok iso tuku jilbab? Jarine wong nggo jilbab pengen nganggo le piye beden iki? Eh, jilbab bu. Kene iki ta no? Hmm. Hmm. Yo pengen tuku jilbab jarine. Nanti kita mampir. Eh, nande? Eh, nande jilbab bu kene iku? Nande te jasung ketayan. Nyapo kok anu. Kok malah gendite kok sing ngene. Nande maho sangga jilbab kae ni kita ite. Ah, hijab ne? To hijab. Ah, nangka Indonesia poi ken. Oh, jarene mirip wong Indonesia jarene. Ngono, Mak. Kawaii. Lucu jarene. Iya. Terima kasih. Tapi omong-omong yang gue jilbab ke ponine ora oleh ketok rambutnya. Aku kurang ide, sih kurang ide. Ano, kedo masih ano hijabu setara ano kabutara ano kami.
見えないように。紙、あ、紙、あ、紙、紙見えないように。ああ、ああ、ああ、ああ、はい、はい。そうそうそう、あの、はい、それそれそれ。Gua nak nunggu kau kuliah di jilbab. Kuliah di jilbab yang songkrongan nunggu kau baku lombok. Nanti nanti kau kuliah. Kuliah di jilbab sih langsung plak nunggu kau baku lombok. Sana aneh begini. Jadi ada singkomen. Jadi mahu mahu pandan. Jadi patah mahu asu cacat. Cacat. Jadi mama mau padan pada Ewi. Dia sih ngomel rasu jadi tak kaki. Siapa sih ngomel ni? Oh, ah, cangco. Kau cangco. Mai san. Mai. Eh, nak bocah cilik anak Emas Isal no apa sini? Akacang. Akacang. Kawaii. Kawaii. Yupi yupi. Yupi yupi. Yupi. Yupi, Yupi, Revel, Revel, mau nak rajin Revel. Coto, ano, nakut deh, ano, akacang enggak? Nande? Nyapo, nyapo, Revel. Tanya dulu. Ano, Okita Bakari, dakara. Kawaii, akacang, daisuki. Bujah cili, nek tanya dulu, ini umumnya nangis. Dek, Nihong deh, eh, Nihong deh. Indonesia deh, ano, tamani. Angka cangga, oh kita bakari noa, jatuh naku. Justin gak kacau bintara kau sendiri yang. Raimu kau bayi cari nih. Justin. Malah ngerak nongong tuwek, ngelugu biar nak bahasa ini Jepang. Ya yo, cari nih kue kau bayi malan. Malah merak ngerak nongong tuwek. Dan delondongi sapa iki delondongi sapa ta jane Mas Pandit welcome. Welcome. Ni Jasmine to sa Chun da tte kao nite nai? Ma ho zutto omou yo tte. E? Hontou ni nite nai no? Zenzen wa. Ha? Zenzen nite nai wa. Dare ga? Ah ni tte. Ano. Chun da, Chun da. Ora pas aku mirip nganggo rambutku koyo Chun da kae lho. Oh. Chun da ge anake Mas Deni. Iya ya, anake Mas Deni. Denny Jagnam. Nah, lo sing tak nyanyi nih. Wis tak nyanyi sing sayang sawangan rembulan kae. Nah, coba. Feeling ning anganku nakolo. Sing paling ngerteni aku iso nompo kurangi aku. Segoe. Ha.